Wedhi Malila. Kabeh mbangun kelawan kraton Ngamarta mau. Ora tuku, ora, nek kaya karo sapa. Dikira Netra Hartana apa piye? Mbok menawa iki lagi dong sepi le dadi dewa terus nyambi-nyambi ora. Aku sentosa jek pikir aku kok nggih. Ya syukur. Wedhi Malila nyoh tak paringi dienggo bangun Praja Ngamarta iki. Mbah, piye? Kok mung sak mangkoke apa cukup? Simbah rungokno to. Lho piye to? Iki arep bangun, arep mugar kraton Ngamarta, nggo mugar kraton kok mung sak buwok iki. Kuwi dienggo huruk telek apa? Aja nyepelekke ya, Nggih. Ambak mung semenine wis gelem nyidikara butuh pira wae bakal kecukupan. Oh, ngono iya. Iki mesti ana wedi kok dikira wedi lumrah. Dadi ambak mung semene nek aku wis gelem mesti pira butuhku kelakon kasebatan. Long-long ing driya mangu. Mangun kong kanduhan rimang. Sembah nuwun ya Mbah wis kepareng maringi sumbangan wedi kanggo Puniku Pandhawa. Gane wis entuk aku bakal bali mulih nyang Ngamarta. Ya muga kasempatan sedane para Pandhawa ya nggih. Kadangmu padha warandena becik lisanmu baris kang prayitna Wanoman apa nggih banget ing panarimaku dene swasana separeng rawuh mrene kang wigati minangkan kang dipenyuwunku ya Wanoman anak bocah bagus wis anggeni bot-bote dadi wong tuwa ditangisi karo anak ora ketang teken janggut suku Jaja rambatan pundak paripaksa Punwa teka mrene ya nggih marata muli matura ana wigati endi dene Punwa tok boyong mrene iki wis anggeni ngene Wanoman tak jaluk pangestune yaiku mapanake watu kang sepisanan kanggo dasaring bangunan minangka tandha lepune Pandhawa bangun kraton Ngamarta wae. Kena ngapa kok Siwa Senggara kang tak jaluk masang watu kang sepisanan? Awit Wanoman kuwi wulune putih, mongko putih kuwi lambang suci utawa jujur. Aku percaya wae. Bangun apa wae kuwi kudu dilambari ati suci lan pikiran kang resik, uga niat tumindak sing jujur. Sabab yen tanpa nganggo lambaran ki mau kabeh Tangih lamun Bawana bisa kelakon dadi kanthi becik lan kuwat Wanoman. Walah anakku nggih wis anggeni iya. Kan iki kewetu saka tembungmu dhewe mongko kowe bocah enom kang dipasrahi kasempatane ngabangun kraton Ngamarta. Apa maneh kowe sak sedulur wis padha prastya dhewe yaiku darbe tekad bakal tumindak kanthi lambaran ati suci, pikiran resik lan tumindak kang jujur. Nggih. Punwa saguh minangkan marang apa kang dadi penyuwunmu lan paring pangestu.
Tegese tumindakmu mau wis keplok kawon apa kang dadi kareping kabeh warga agung Praja Ngamarta iki. Ning kok sok bali nggih. Yen tumindakmu mengko ora jujur, lorong kuwi bakal disurak ing jagat wis ngeni. Enak kula ya lek ya wa. Ya wis ngeni. Nyiwang sing rawuh kondur ing tanah Jawi. Iya ya nggih Kresna. Ulun sinusul wayah ulun nabi mangilan pukul Nismaya. Nggih Kresna Werkudara Padene Si Arjuna. Banget ing panarima ulun dene kita temen-temen kepengin tinengan marang jeneng ulun ya nggih. Muga sabdaku iki ingidanan dening Pangeran. Sak kondurku marang tanah Jawa Nuswantara murah sandang lawan pangan ya nggih. Sendhapun Kanjeng Hyang Bathari Sri lan maneh kanthi nggone Pandhawa mbangun kraton iki bisa nyembuh marang kuncara lan wibawaning Praja Ngamarta ya nggih. Ih, ana kesene Hyang Bathari. Hyang Bathari Sri Werkudara apa? Sawise kundur marang tanah Jawa njur kersane Hyang Bathari Sri kepengin lenggah ana ngendi. Iya ya nggih Werkudara. Tata papan kang tak pinemu kejaba Karaton Ngamarta iki ya nggih minangka dadi papaning puneyang. Ya syukur Pagi Sewu. Inggih ngaturaken penuhun Hyang Bathari. Bilih mekaten monggo Sang Bathari tumuli kula dherekaken manjing ing madaning paleman Sang Bathari. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelapaton. Lur ginsanging Sang Maweh gandrung. Manjing parang kedaton Ngamarta. Muga dadi lambang manjinging sandang pangan kang murah latang Ngamarta iki ya nggih. Sinuhun Kresna, apa Kang Semar? Kula ningali piyambak. Sra sampun kasembatan sedaya. Buktinipun Kang Putra Ndara Harukaca sampun beta Kajeng Jatiwulung saking wana Jati Rokeh. Yo. Lajeng wedhi manila sampun dipun beta Kang Putra Antasena. Ingkang maringi Bathara Baruna.
Iya Kakang. Lajeng Bathari Sri pun kelakon kula susul kali anak Mangka Wijaya pun bali mriki. Kejawi menika Anoman sampun sembada dumugi ngriki badhe masang watu kang sepisanan pinaka pundhasining kraton kala wau. Iya Kakang. Tegese niki pun kaiden kalih Gusti Cipta Jagat. Nggih niki sinuwun wae wong kang rukun, wae kang manunggal. Ora bedak-bedakake silang sijine. Kumpuling swasana saged dudut kahanan buktine Gusti ngijabahi. Kasempatan iki badhe bangun Pura Kancana utawi Praja Ngamarta. Lumangsa bala mriki kasempatan lampah sinuwun. Werkudara, Senoka kanggo apa? Wis jangkep pirantine di. Kek ana barang ngamuk mau delok kaya sapa ya iki? Sepi jebule isihane sing tungguk. Ana sing jaga. Sawai Werkudara. Jaleng Demalung. Arep apa? Aku njaluk padening Puntadewa Nyatadana. Gagak ususmu. Guang tekas goro karepe dadi diping neraka. Kesempatan sedyaning Pandhawa sida mbangun kraton Ngamarta. Cemepak kabeh pirantine, cuma wis kabeh sing dadi syarate. Jaleng Demalung tut yen sida mati nang kene. Dadi kuwanda saka rikaning Werkudara. Piye petung kok kurang genep kabeh. Angger tak tut kok mesti matine. Ketoke Sekti Mandraguna arep tak tut ki mesti mati. Ora mati ya malih. Cilaka men mriku iki. Menang kuwi sok kapan. Ning ya aku ngrumangsani aja terus sing karo Pandhawa karo bojoku aku wis ora menang dadi ya wis. Tunarima ing pandum. Engger Kurawa kabeh wae. Rak ngono. Aduh jangkit tak berak. Padha maju bareng ayo enggang ngebul Praja Ngamarta barisan nempit klopo do ngarep yo nggih.
Ayo, Bandayuda. Moh. Aku ini ora perang kok, Dik. Arep golek kanca. Ora Bandayuda gak. Apa wae wong perang? Wong perang yen menang dadi pindah, kalah dadi rempah. Rukun gawe santosa. Nggih to? Iya. Ah iya. Ora kaya liyane. Ora, aku ora melu-melu kancaku wis budak-gruduk aku moh. Aku saya tuwa, saya mulur nalarku. Iya. Golek tepungan sing akeh. Golek wanowan sing akeh. Pro karo sat pagrosi. Iya syukur. Kecut ki cangkemku kok. Apa? Kowe nggawa rokok kowe. Pro kok ngemis. Aku ora udut. Oh. Wis ora to? Ora. Oh, mula sugih. Bae ora udut mula saya tuku mobil. Piye karepmu? Aku mau ndedonga muga-muga ngamarta wilujeng sekala ya, Di. Nderik ing sekara-kara Pandhawa mangyu wilujeng Basuki Nirbaya Nirwikaya Apa kuwi? Nirwikaya Nirwikara. lah ya kuwi. Iya, muga-muga pantunganmu kaiden ning Gusti Allah. Sak pungkurku ngamarta bisa gemah lipah loh jinawi kerta tata turharja. Panjang bebrane punyulu kawibane malah kaya jejer pisan. Ya tak dongake muga utuh para Pandhawa, utuh anak-anakmu, utuh paguyubanmu. Bisa sayuk saeka kapti. Bisa rukun lahir batine. Bisa nyengkuyung sing tuwa karo sing enom. Iya. Wis ya di aku pamit. Muga Gusti ngahi marang lakumu. Ndara Werkudara, Kakang Swaropa. Ampun wuru dhateng Bandayuda nggih Gus, sabab sampun titip pranegati. Hangenipun Pandhawa menika ambangun kraton Ngamarta mugar negari. Negari Ngamarta menika. Iya. Manunggaling Pandhawa saking sebatan sedyanipun. Rukuning para kawula Ngamarta saged sentosa negarinipun. Mila manunggal setyaning para kawula wau kadosa dene Barayagung Unmuh Panaraga mriki. Lahir batos anginipun tasah mupuk dhateng kemanunggalan, mupuk dhateng kerukunan. Wiwit saking Bapak Rektor ngantos sak jajaranipun boten bedak-bedakake ing ana siji lan sijine kabeh dirangkul padha bebarengan memayu hayuning Unmuh Panaraga mriki. Mila boten muka Gusti ngijabahi temah Unmuh Panaraga saya ngembang angrembaka kuncara jayeng bawana awit saking sedaya kami ndongaaken sami mbudi demrih kasembatan lampah Kakang Semar Hiyu. Sak bengker kula mugi-mugi Unmuh Panaraga saya ngrembaka. Saya kathah bangunanipun, saya sukses ing samukawisipun saged nyethak dhateng anak bangsa dados kusumaning negari. Iya aku nekseni nggih. Mila kangge para Barayagung ing ladan mriki ngulyahke putra rasane ado-ado nyang ndi cukup ten Unmuh Panaraga mriki mawon. Pun memadai sampungawise. Ora ana sing mujiwani. Iya. Kula ndongaaken mugi saya kathah masisanipun nggih Gus, Gusti ngijabahi. Sabari ngriyitan tasah manggi hayu rahayune sekala. Menapa pandonga kula pungasane ngatur kula namung ngaturake kelepatan nyun Gusti Sang sami. Sesanti kula sepisan merdeka salami nyo akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungaku bakal joget tur syukur marang ngersane pangeran. Semonggo Gus.
Well